Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil karimil mannan. Wassalatu wassalamu ala man kana khuluquhul Qur'an. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina Muhammad Sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan min yaumina hadha ila yaumi liqa'illahir rahman. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'du. Sadatina al-alawiyin, para habaib, para ulama, para asatid, segenap para tokoh masyarakat, para pemuka agama yang sangat saya ta'zimkan, wabil khusus guru kita yang sama-sama kita muliakan, Al-Ustadz Al-Habib Taufik bin Abdul Qadir bin Husin As-Segaf, hafizahullah wa ra'ahullah wa adama baqa'uhu fi khair wa afiyah. Muga-muga mugi-mugi beliau guru kita ingkang membimbing kita sedaya senantiasa dipun paringi panjang umur, sehat wal afiat, saged nuntun kita donya ngantos tenggene alam akhirat. Amin. Allahumma amin. Sedaya para habaib ingkang boten saged kula sebataken sedayanipun, namung boten ngurangi rasa takzim lan cinta saking kula. Mugi-mugi kita sedaya anggenipun hadir wonten ing tempat ing majelis menika kalian para habaib, para ulama, para kiai, para asatid. Mugi-mugi niki dadosa sebab kumpul kita di dunya, muga-muga kumpul sampai tenggene akhirat. Amin. Allahumma. Para hadirin ingkang kula hormati, sesarangan kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi dalu menika kita dipun kersakaken dening Gusti Allah saged kempal wonten ing setunggal tempat ingkang mulya. Boten wonten sanes kecuali tujuan kita sama, tasyaffu' bi sayyidil wujud wa khairil maulud sayyidir ruka'i was sujud. Hadirnya kita semata-mata untuk meraih angan-angan kita, cita-cita mulia kita ngene ku besok di akhirat kulolan panjenengan arep-arep syafaat saking Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam mudah-mudahan tetap tercurahkan keharibaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Beliaulah penanam syariat ilahi, penebar kasih suci sebagai musyaffi' di hari kiamat nanti. Mugi-mugi kita mboten namung saged ngaku sebagai umat, mugi-mugi kita benjang datang dinten kiamat dipun aku sebagai umatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Tiang cinta niku kathah alasane. Tiang seneng niki macem-macem alasane. Wonten tiang cinta niku krana ganteng. Lek ana wong seneng nang wong ganteng pantes. Apa kok seneng sampean? Boleh ganteng. Wong ganteng niki rata-rata akeh wong seneng. Maka sing paling patut dicintai sing paling ganteng, Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ana wong cinta alasane ndak pati ganteng tapi suarane enak, pantes. Apa aku seneng kok mengidolakan wong iku gak pati ganteng, suarane enak. Maka ndak ono swara sing luwih enak melebihi suarane Kanjeng Nabi. Dikatakan oleh Imam Qatadah, ma ba'athallahu nabiyyan illa husnul wajhi wa husnus sauti. Hasanul wajhi wa hasanus sauti. Wa kana nabiyuhum sallallahu alaihi wasallam ahsanahum wajhan wa ahsanahum sautan. Maka tidak ada alasan bagi kita untuk tidak cinta kepada Nabi. Kalau kita cinta, mereka mengakui mereka cinta karena yang dicintai ganteng,
Kanjeng Nabi ratune wong ganteng. Nek ana wong cinta krana suarane enak, maka Kanjeng Nabi sing paling enak suarane. Ndak ana sing melebihi gantenge Kanjeng Nabi, mboten wonten sing ngungkuli swarane Gusti Kanjeng. Nek ana wong seneng ndak pati ganteng, ndak pati enak suarane. Tapi loman. Kok seneng wong ndak pati ganteng. Yo ndak pati enak suarane. Tapi kok seneng? Ternyata sing disenengi polai loman. Mboten wonten sing luwih loman melebihi lomane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai wonten tiyang niku nyuwun teng Kanjeng Nabi niku mboten tanggung-tanggung dikei wedhus, Pak. Sak pirang-pirang wedhus niku dikei kali Kanjeng Nabi. Sehingga tiyang sing diparingi niki balik tenggene kaume aslimu fa inna Muhammadan idza a'ta la yakhaful faqr. Islamo kabeh mlebu Islam kabeh krana ana nabi jenenge Muhammad lek ngekei ndak hitung-hitungan, ndak wedi melarat. Dadi ndak ono alasan ndak kate cinta nang Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ganteng paling ganteng Kanjeng Nabi wa ajma Sayyidina Hasan bin Thabit ngalem langsung tengah jinge Kanjeng Nabi wa ahsanu minka lam taraqattu minka lam taraqattu ainu wa akmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saking sempurnane Kanjeng Nabi boten wonten kekurangan sama sekali, zahir batin Kanjeng Nabi niki sempurna. Mboten wonten alasan ndak seneng nang maulid niki mboten wonten alasan. Mboten wonten alasan untuk ndak kate cinta nang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lu seneng nang gene lair Kanjeng Nabi niki diperintah, Pak. Seneng teng lair Kanjeng Nabi niki diperintah. Dening Allah Subhanahu wa taala, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Katakanlah wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala dan kasih sayang Allah, fabidzalika falyafrahu, maka dengannya kita berbahagia, seneng ketekanan bulan Maulid karena niki peparing saking Allah Subhanahu wa taala wujude laire Gusti Kanjeng Nabi. Mangkane monggo disiapaken estu-estu manah kita sedaya, bapak-bapak lan ibu-ibu, anggenipun dugi bulan Rabiul Awal niki kita sambut dengan sukaria. Ojo sampai rumongso cilik ati, ojo rumongso sumpek ketekanan Maulid, aduh kate selamatan maning, aduh kate mulutan maning. Sak pira mulutan kula mbek sampean, Pak. Setahun sepisan kangge Gusti Kanjeng Nabi. Bungah kula lan panjenengan niki dicatat ibadah dening Gusti Allah. As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki tenggene kitab Al-Hiwar Ma'al Maliki, beliau menerangkan tenggene mriku perkataan daripada Al-Imam Nasiruddin Ad-Damsyiki. Beliau mengatakan, idza kana hadza kafiran jaa dammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata innahu fil yaumil itsnaini daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Nek wong kafir sing jenenge Abu Lahab niki krana seneng Maulid, krana seneng laire Kanjeng Nabi, memerdekakan budak sing jenenge Thuwaibah niki dimerdekakaken krana seneng nang lair Kanjeng Nabi, setiap hari Senin diringanaken adabe dening Allah Subhanahu wa taala. Fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu. Terus ya apa nek ana wong Islam iman nang Gusti Allah, iman datang Gusti Kanjeng Nabi, nderek-nderek tumut-tumut seneng nderekaken ngerayakaken hormat tengene lair Kanjeng Nabi, maka tiang sing koyo ngeten iki lebih berhak menerima ngeniku keringanan benjang wonten ing akhirate Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ingkang sangat kula hormati, sak pinten sanjungan kita sedaya dumateng Gusti Kanjeng Nabi mboten napa-napane, Pak. Sak pinten pujian kita teng Kanjeng Nabi nek dibandingaken kalian pujiane Gusti Allah, pujine Gusti Allah nang Kanjeng Nabi niku mboten tanggung-tanggung.
sifat luhure Gusti Allah digelaraken teng Kanjeng Nabi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Ar-rauf ar-rahim sifat Allah Subhanahu wa taala, tapi digelaraken dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pujian kita niki mboten wonten artine muji nang Kanjeng Nabi. Sehebat apapun pujian kita, sehebat apapun sholawat kita, jika dibandingkan dengan pujian Allah dan sholawat Allah Subhanahu wa taala, maka mboten wonten regane. Wallahu qad athna alaihi fama yusawil qawlu minna aw yakunu thanana lakinna hubban fis sarairi qad da'a limadih safati rabbina wa hadana. Nek pun Gusti Allah muji teng Kanjeng Nabi, para malaikat muji dumateng Gusti Kanjeng Nabi, sak pinten nilai pujian kula lan panjenengan yen dibandingaken kalian pujiane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ingkang sangat kula hormati, setunggal tiang ditangleti, limadza tahtazzu inda sima'i maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Opo sampean niki wong sing soleh niku ditangleti, sampean niki setiap kali krungu maulid, setiap kali krungu pujian nang Kanjeng Nabi, kok gemeter awak sampean niki? Maka dijawab oleh beliau, nek sampean takon opo aku iki kok gemeter setiap krungu maulid Kanjeng Nabi, takokno nang gunung Uhud. Fas'al Uhudan, takon nang gene gunung Uhud. Uhud niki gemeter saking cintai nang Gusti Kanjeng Nabi. Nek gunung teko watu, Pak. Gunung niki teko tanah, sing mboten duwe akal, ndak duwe pikiran, ndak duwe perasaan, mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kitalah yang semestinya mencintai Nabi, cinta dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila saking menika, mulai saat mangke monggo anak-anak kita niki kenalaken dumateng Kanjeng Nabi. Ceritaaken ceritane Kanjeng Nabi sak mampune, Pak. Ojo sampai anak niki ndak kenal nang Kanjeng Nabi. Sekecil apapun sifatnya, nek kita niki berusaha menghidupkan sunnah Kanjeng Nabi, ngamalaken sunnah Kanjeng Nabi, maka disitulah insya Allah kita akan dicatat orang yang cinta kepada Nabi. Omong kosong nek ono wong ngaku cinta tapi bulan maulid tok, iki cinta tapi bulanan. Sak wulan tok cintai, mari bulan maulid ndak ono maulid maneng, ndak ono nyeritakno Kanjeng Nabi maneng. Niki cuma momen bulan maulid niki adalah momen yang paling tepat untuk menceritakan Nabi dan menambah mahabbah kecintaan kepada Nabi. Ibarat itu yang ngeces niki. Tapi mari ngeten niki ojo sampai metu toko bulan Rabiul Awal terus membekas maulid niki. Diceritakan coro sareni Kanjeng Nabi, diceritakan coro dahari Kanjeng Nabi, terus diceritakan syama'il, sirah, akhlak-akhlaki Gusti Kanjeng Nabi, sampai betul-betul anak kula lan panjenengan, keluarga kita sedaya niki kenal dumateng Kanjeng Nabi mulai sedini mungkin. Hadirin ingkang sangat kula hormati, akhlaki Kanjeng Nabi niki lek gantenge wau sing paling ganteng Kanjeng Nabi, swara paling enak suarane Kanjeng Nabi, tapi mboten dilem kali Gusti Allah. Paling ganteng Kanjeng Nabi, paling putih Kanjeng Nabi, paling alus kulitnya Kanjeng Nabi. Sayyidina Anas bin Malik mengatakan, ma masasdudi bajan wala hariran alyana kaffan min masir Rasulillah sallallahu min kaffi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku ndak tahu nyekel kain dibaj, kain sutra yang melebihi halus koyo alus kulitnya Gusti Kanjeng Nabi. Tapi mboten dilem kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing dilem wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah niki pun minal gasam la'ala khuluqin azim, yaktine ing ngatasi akhlak sing agung azim sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Nek tiang biasa enggak ada akhlak, bakal mulya kalian akhlak. Wong mulya duwe akhlak tambah mulya. Wong bodoh, Pak. Kaya kula mbek sampeyan niki turunane wong biasa, ndak apa-apa jok cilik ati. Sing penting akhlake luar biasa. Tidak apa-apa ilmu biasa-biasa, ibadah biasa-biasa, ibadah biasa-biasa, tapi akhlak ojo sampai biasa-biasa. Ilmu mungkin sederhana, kabeh bisa sederhana, tapi akhlak ojo sampai sederhana. Nun sewu, saat niki anak-anak kula sampean delok, sing kenal nang Kanjeng Nabi mulai dak pati ono, Pak. Mari maghrib sampai isya ledak TV HP, dingkluk ngarepe wong tua dak ono saiki, Pak.
dingkluk ngarepe HP. Yo mbok anak oleh download ombo yo apa ndak ero niku. Dingkluk ngarepe HP tok. Mbok wong tuwa sing salah didik apa ya apa kira-kira. Mungkin kate berubah niki cek repote, tapi minimal kula lan panjenengan sing hadir niki monggo usaha. Cek wonten hasile hadir majelis maulid niki. Dikenalaken akhlak-akhlak sekecil mungkin tenggene anak-anak kita sedaya kersane mulai cilik kenal, lek pun kenal saged cinta, nek pun cinta saged nderekaken tumut nggih niku ngelampai sunnah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man qata'a umrohu fi dunya sapane wong sing ngentekno umuri bi taatir rahman, taat nang Gusti Allah Subhanahu wa taala, wa amila sunnati wal Quran, berusaha mengamalkan sunnah dan Al-Quran, maka Allah Subhanahu wa taala akan menyelamatkan orang tersebut daripada kesumpekan, daripada keruwetan. Gini ku nek kula lan panjenengan belajar nguripi sunnah Kanjeng Nabi. Contoh sing paling ringan mawon siwak, Pak. Siwak niki sunnah sing paling dicintai kalian Gusti Kanjeng Nabi. Kenalaken niki teng keluarga. Ojo sampai sholat kecuali siwakan, ojo sampai turu kecuali turu wis siwakan. Dititeni temen niki sekecil niki siwak di kantong. Lek kula mbek sampean cuma ngengken to anak sing dikongkon, tapi wong tuwa ndak ngesak siwak, ngesak rokok sak korek. Insyaallah anak sampean nggawa asbak, Pak. Tapi nek wong mafil abak fil abna temenan niki, nek wong tuwa niki ngesake siwak, ngesake mushaf, duline dik dukuri sajadah, cekelane tasbih, ndak nyekel remote. Nggih insyaallah buah takkan jatuh, takkan jauh dari pohonnya. Bener niku panjene. Al-Imam Ahmad Ar-Rifai mengatakan, kaifa yadhikai istaqim binafsik. Wong tuwa dhisik sing lurus. Kaifa yastaqimu dhillu wa'uduhu a'waju. Nek wong tuwa sing lurus ning sore niki kok bakal lurus. Bagaimana mungkin bayangan akan lurus sementara apa yang ada di atas bayangan niku bengkok. Ndak ada teko niki punan. Fotokopi anak niki. Nek wis bapake nyekel mushaf Al-Qur'an, wis ndak apal Yasin kula mbek sampean niku pemane katanya apal Qur'an, apal Yasin niku lek maca bareng. Lek maca ijen yo gak apal ki ya, Pak. Wis anak niki harapan kula lan panjenengan wis. Diahlino Al-Qur'an, diahlino sunnah Kanjeng Nabi, dicintaaken dumateng Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga insyaallah usaha yang sedemikian niki akan dibukakan pintu hidayah, ma'unah, taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ingkang sangat kula hormati, mangkane mboten wonten alasan untuk tidak mencintai Kanjeng Nabi. Kate alasan apa kalau sampean? Nang wong ganteng seneng, sing patut disenengi Kanjeng Nabi. Ndak ono sing melebihi kegantengane Kanjeng Nabi. Nek ono wong suarane enak, pantes, terus ndak kate cinta nang Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi paling enak suarane, ndak ono alasan ndak kate cinta nang Kanjeng Nabi. Nek ono wong cinta krana loman, mboten wonten sing luwih loman kados lomane Gusti Kanjeng Nabi, maka tidak ada alasan untuk tidak mencintai dan tidak mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ingkang sekedhik niki dadosa tambahan ilmu kang manfaat barokah. Mugi-mugi kula ndongaaken teng kula piyambak lan teng tiang sing sami kados kula ngoten niki, kula mboten saged panjang lebar imtithalan lil amr. Mugi-mugi hadir kita teng majelis menika nambah rasa mahabbah, cinta dumateng Kanjeng Nabi lan cinta dumateng dzurriyyah Gusti Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Sing paling akhir saking kula, Kanjeng Nabi mesen adibu auladakum ala thalathi khisalin, didik anak-anak kita sedaya kalian telung perkara niki. Sing pertama hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatil Quran. Belajari cinta teng Kanjeng Nabi, belajari cinta dateng keluargane Gusti Kanjeng Nabi, sing terakhir belajari Al-Quran. Wis bondo niki. Umpama kita kate ninggali anak niki donya, monggo silakan. Sampeyan tinggali omah, sampeyan tinggali mas-masan, kendaraan, nopo ki mawon, monggo borong kersa. Tapi pun supit telu niki pondasine. Ojo sampai luput niki. Kapak niki telu niki luput, Pak. Luput kabeh wis. Wis ndak cinta nang Kanjeng Nabi, ndak cinta
teng keluargane Kanjeng Nabi wis dak cinta nang Al-Qur'an. Dano api ya anak kula sampean wis. Mugi-mugi sekedhik niki manfaat. Amin Allahumma amin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabil. Hadza ma lazima minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.